Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki kita arepe sinau babagan gunane perangan awak. Sadurunge sinau, ayo bareng-bareng maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki sampeyan simak videone teko Ustadzah. Mripat gunane kanggo nyawang utawa ndeleng. Tuladane, kita biasa nyawang tulisan ing buku nganggo mripat. Irung gunane kanggo ambekan. Tuladane, kita iso ngambu wangine kembang melati nganggo irung. Cangkem utawa tutuk gunane kanggo ngomong. Tuladane, kita ngomong karo kanca-kanca nganggo cangkem utawa tutuk. Untu gunane kanggo maem utawa mamah panganan. Tuladane, kita maem roti nganggo untu. Kuping gunane kanggo ngrungokne. Tuladane, kita ngrungokne swarane bel sepeda nganggo kuping. Tangan gunane kanggo nyekel utawa nulis. Tuladane, kita nulis ing buku tulis nganggo tangan. Sikil gunane kanggo mlaku utawa mlayu. Tuladane, kita yen arepe menyang perpustakaan mlaku nganggo sikil. Sakwise sampeyan ngamati video iki, saiki tugase sampeyan yaiku ngerjakne gladen soal saka Ustadzah. Sakwise kuwi, sampeyan keletne ing buku kotak basa Jawa. Alhamdulillah, sinau basa Jawa babagan gunane perangan awak wis mari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.